Malang Bok kembali bergoyang. Oh.
Oh,
lan aku uga dadi jodone R piku kuyo R ora kena prawane dik nek kena apane sing penting kumanerane ora rada to dik aku seneng kok. Gremok yo ngenteni kok, Dik. Pungkasane. Piye, Dik? Tresnamu tulus lan suci. Aku tenang kok, ora bujuk. Sing tak suwun Mas. Piye, Dik? Nyuwun apa? Sing gedhe pangapurane. Andum tresno. Allah
Lagi masih bersama Margo Laras,
Deddy Wijaya Salwa Multimedia. Yo buat Pak Lin sing di kedai kopi Kepok Kidul. Aduh-aduh bujur goro I'm not.